Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun sirsat. Yang menjawab salam saya semoga sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di belakang belum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang menjawab salam saya hutangnya lunas, sing utangke lali. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Pangarsanipun sesepuh pinisepuh dalah kasepuhan wonten dusun Bentaang ingkang dupina bekten linangkung pangarsanipun Pangemban Pangbating Praja nun inggih panjenenganipun Bapak Kuadus Bentaang ingkang kinurmatan ugi sumrambangun dumateng para pamirsa kakung sumawana putri ingkang kinurmatan ugi. Langkung rumiyin monggo kita tansah mujahaken raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene panjenengan kula wonten ing dalu menika tasih kaparingan nikmat sehat. Alhamdulillah kanthi nikmat sehat kula panjenengan sedaya saged makempal wonten menika papan kanthi boten manggihaken alangan setunggal menapa. Selawat lan salam kita tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumabaripun dumateng keluarganipun, sahabatipun lan pendherekipun nggih panjenengan kula ingkang tansah ngantu-antu syafaatipun tunjang dinten kiamat. Allahumma amin. Para pamirsa ingkang kinurmatan, minangkani makili saking sedaya rombongan kesenian kuda lumping karya muda ingkang mijil saking dusun Daleman Gondosuli Muntilan ingkang sepindah kawula ngaturaken pambagiojo wilujeng dalu sugeng pepanggihan malih. Mbok bilih wonten ing dalu menika panjenengan kula kanthi makempal wonten menika papan boten sanes sareng-sareng nguri-uri kabudayan Jawi khususipun Jatilan. Dene ingkang angka kalih saestu kawula sak rombongan kesenian kuda lumping karya muda ingkang mijil saking dusun Daleman mbok bilih angganipun kawula sowan mboten trap sila wonten ngarsa panjenengan sedaya kirang unggah-ungguh saestu kawula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang kathah. Dene ingkang angka 3 minangkani kersanipun Mas Ambon dalasan keluarga wonten ing dalu menika supados paring panglipur dumateng panjenengan sedaya dalam rangka tasakuran. Mas Ambon anggenipun sampun kaleksanan ngitanaken putranipun ingkang asesilih Mas Java. Saestu nyuwun doa restu panjenengan sedaya. Mugi-mugi Mas Java dadosa putra ingkang soleh saged ngabekti dumateng Allah Subhanahu wa taala, migunani dumateng sepuhipun kekalih, linangkung dumateng masyarakat sekitaripun, lumebaripun dumateng musa lan bangsa, langkung-langkung dumateng agami. Dene salajengipun wonten ing dalu menika mbok bilih kawula sak rombongan sak mangke pentas wonten ngantos jam kalih ngemuti menapa ingkang dipun terapaken wonten aturan pemerintahan pentas dalu namung jam kalih welas. Kanthi menika saestu nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih mangke mulur setengah jam mboten napa-napa. Dene salajengipun kawula sak rombongan saestu nyuwun dumateng para pamirsa mbok bilih panjenengan nggadahi niat ajeng ngundang Jatilan Daleman saestu kawula tekanaken kawula sak rombongan
boten betahaken amplop samangke panjenengan sedaya cukup rembugan kanthi sak sae-saenipun ingkang perlu dipun gatosaken sepindah malih kawula sak rombongan boten betahaken amplop panjenengan cukup sowan wonten daleman rawuh wonten daleman rembugan kanthi sak sae-saenipun insyaallah nek jenengan gadahi niat nyupetke anake parep di bojo ping pindho sing ping 3 ngundang jadilan daleman parep ngantenan gampil daleman ora butuhke amplop kemutan nggih boten betahaken amplop setuju alhamdulillah mbok bilih kawula matur mboten kathah-kathah ngemuti wekdal sampun sauntawis dalu tasih wonten sambetan saking Sohibul Hajat khususipun Bapak Kadus minangkani makili saking Mas Ambon dalasan keluarga. Wedal kawula aturaken sak cekapipun dumateng Bapak Kadus Mentaan. Monggo. Matur nuwun wekdal ingkang dipun aturi dhateng kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri jawatin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng panjenenganipun para sesepuh bini sepuh miyang ngaji sepuh ingkang satu pantes pinundi saha kinabekten, para alim ulama, para kiai, bapak ustad ingkang boten saged kula sebab asmanipun setunggal bab setunggal ingkang satu minangka ing budi. Panjenenganipun Bapak Kapolsek dalasan sedaya jajaranipun ingkang satu dadi rumatan, para pangemban pangbating praja satriyaning negari, manggihipun Pangrengkapetan Banyu Biru ingkang satu pantes sinidarsono, dumateng panjenenganipun Bapak RW, Bapak RT tokoh masyarakat ingkang satu dadi pematan, sumarambah dumateng para rawuh pamirsa kakung Smal Putri ingkang satu cinaketing manah, langkunganipun dumateng rombongan seni kuda lumping karya muda ingkang mijil saking tlatah Paduan Daleman, Kelurahan Bondosuli, Kecamatan Muntilan, Kabupaten Magelang ingkang satu kawula tresnani. Saderipun ingkang tipas doyolan kula namung jejering titah ingkang tansah kapurba kawasisa dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Pramila sumangga langkung rumiyin kula dherekaken tansah manunggu puja mujahaken raos puji dalam syukur wonten sandha babadaning Gusti nalinggih Allah SWT ingkang tasih kepareng babar kanugrahan kawilujengan dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah wonten wekdal dalu menika sedaya lan kula saged kempal nyawiji hamirsani kesenian kuda lumping karya muda saking Daleman kanthi tansah pinaringan widodo wilujeng kalis ing sambikala. Pramila raos syukur kanthi waosan tahmid sepisan bil isani alhamdulillahirabbil alamin. Panglebono mugi tansah kajiwa kasalira dumateng Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng paring paduratan jati manembah dhateng Allah SWT kanthi tumuruning Al-Qur'anul Karim. Mugi panjenengan sedaya lan kula ingkang rawuh tansah napi sawatipun midunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kanthi linabaran tapsilon budi miwah ngaturaken sewu-sewu agungan somo. Mugi kepareng kula cumantaka lumrah matur. Gempil kamardikan pasedaya ingkang nembe sekolah sekeca lan pangadikan ugi amirsani kesenian kuda lumping karya muda saking Daleman kenen ngaturaken menggah babaring pambagya Yuwono Basuki ingkang sepisan lumantar kawula panjenenganipun Bapak Jawyam dalasan Ibu Kismiati ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh wilujeng dalu dumateng para pamirsa sedaya langkung-langkung dumateng sedaya rombongan kesenian tradisional
kuda lumping karya muda ingkang wijil saking tlatah Daleman Godosuli Muntilan. Ing salajengipun Abo bilih anggenipun panjenenganipun Bapak Jawian nampi rawuh pasedaya kirang waradin anggenipun jam setunggal Bapak setunggal punapa dene anggenipun paring papan palenggahan nenggahipun atur pasugatan ingkang prasaja ingkang kirang jumbuh kalian kalenggahan derajat semaja pangan sedaya estu lumantar kawula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama. Bodene megah kados sing ngatur. Panjenenganipun Bapak Jawian dalasan Ibu Kismiati kala wingi kepengker sampun kepareng. Natapi dalemaning sepuh hangis slamaken putranipun ingkang sesilih Bagus Java Ibu Hafiz ingkang kala wingi sampun dipun islamaken pramana kanthi raos syukur ing dalu menika ngrawuhaken pasedaya langkung
Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa samyanu padha ing uni caritane handeli rosan Prabu sosro bau ing mahe
pati aran pati swanda lelabuhan ipun kang kinelung tripaskara Gunakaya purun ingkang dengan tepi noni trahu tomo
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ayo
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Thank you.